Apa? Sunat. Hidup. Bocah ya. Bapak ada durung duwe duit. Nana gajeng erek jaluk sunat. Hei. Kawin. Cek. Iya cerong. Sunat be durung jaluk kawin. Tlang temen Renira. Ajak kau maning Apa? Renira ada duit beli. Uduk. Jaya. Beli deh duit. Tak kau ada duit. Nyolong los. Waduh. Bocah. Duru kisapa kayak konon kuno. Orang baik Tadane bokat dikebunging wong Tadane dibakar wong mong. Pak kamu nyolong. Ngemis los. Bocah telak-tak. Nyolong blawe kiin kon ngemis. Aja ngaeng-ngaeng. Menerai gantengnya kon ngemis wonge pada melayu. Pak. Hei. Apa? Nanangnya pengen sunat. Nanangnya digendong kegeser-geser keripan. Cowok. Digesek-gesek nak kayak babi ngepet cowok. Iya. Dadi nanangnya pengen sunat pisan. Iya. Nah wis, baka pengen sunate sekian. Engkau bapaknya luruh. Kirik sing untune gede-gede. Hangu dia dibakar pakai irit. Beli. Hangu apa? Dicokot naning petitannya tugel koga. Ada dicokot kirit, Pak. Apa sih? Tuh nenek nguyu lala. Tuhnya kena penyakit bies. Bias congo. Dadi mong. Mau. Ya wis, bakal mong karo kiyik. Engkau bapane luru kepiting sing capite gede-gede. Aku digodok, Pak. Beli. Aku apa? Dicapit nak enggak tugel petite. Pak, ada dicapit kepiting, Pak. Apa sih? Tuhnya tugeng kabeh. Tuhnya rabinya nandangnya kelangan. Congo, masih bocah ngomongnya. Pak, mong ada dicapit piting. Dadi mong. Mang. Ya wis, bakal mong dicapit kepiting, nanangnya srawale diplodrok kena, diwudani, tali petitannya ditempeli sega. Ane melayuan japa karang, bakal ayam jago parakana, kok ditotol ning jago tugel petiteu. Ada ditotong jago, Pak. Ih, apa sih? Ngisak pating siratil. Pating seratil, kaya wong diapakan na, dadi mong. Sirane urut pating seratil. Waduh, anira. Waduh, wong kan bakat diomong kan nyewot. Iya, dadi mong. Mang. Ya wis, bakal mong ditotol ngayam, nanange meneng sing sabar, bapakne arep molah, bakal solake celengan kok gak tak ketok. Pak. Nun. Mules wetenge. Pengen mangan. Beli. Pengen apa sih Mules. Iya nang apa? Pengen nyicing. Waduh. Cerongo. Kok maning empeten. Ning omah maning. Pak. Nun. Merinding, Pak. Merinding. Wedi ning apa? Beli. Dudu wedi. Merinding nang apa? Mules. Waduh. Empeten bae empeten. Pak. Nun. Wis metu. Waduh. Ya, cerongo payah bocah. Nyerimpet mulane gare meluan aja bathok becangkem ira cerongo. Pak. Oi. Mana kati banyu? Anggo apa? Ayo. Aduh. Aduh ora ki yang atis nang. Aduh. Pak. Papa. Nun.
Gati banyu. Menengah baik. Ngenteni angin gede. Kok bakal wis garing ceklop dewe ya. Kayak lempung. Trongo. Dia tak lemah nempel. Pak. Nun. Iki kempal, Pak. Trongo. Balar beli ngadeni Reni ra. Tak lihat depan lagi. Trongo. Aduh, Trongo. Kalesan bocah turunan Charlie. Pak. Nun. Cuma sira mamu beli. Ya mampu dogi rampan. Tuh. Mampu apa? Mampu wong. Uduk. Mampu kayak apa? Mampu dami bosok. Wah. Dami bosok madan apa brangrongan. Berarti wong akeh dosane iku. Tukang bebodo rabine. Digoleti yuk. Yuk. Ning endi? Ning kanan yang guri. Ayo digoleti ayo. Kopya! Cilongo! Ari dia tak jago batuk be kuping ira ke dikutek kopya. Ih. Bocah, nang apa sih? Ari mono maharane mengarep. Pakapeng guri mana? Waduh kekok, waduh petok, waduh nang bledus sira. Aduh Trongo. Ayo digoleti yo. Biar aku tuh nurut. Trongo yakin bocah cilik. Tinggalin. Aduh. Edan! Koplok! Lah kebawa rasane! Sing diketok ku nanang. Nang apa sing ada duanku? Bola dikendel-kendelakan. Mendung sepisan. Waduh ceblek. Waduh kurang ajar teman bocah. Tinggiling. Neng wis neng. Trongo pae. Ayo. Aduh kemedinan. Tinggaling. Amit-amit sama bayi. Itu kana bocah kah. Endak kemedinan. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ayo sira. La ilaha. Astagfirullahaladzim. Latih berani ra bedah. Oh ya. Endah. Ya. Alamisin anak rang dewa karep ngulet arep tarung endah temen. Rewel ngono akalemisin temen. Padokane mah bapak karo anake ki ya sesio. Sesio arep beli. Pada tenatene ya. Iya ndak sing gawe reang. Yung bapane digendor-gendorake demeneng bae bapane. Endah wis biasa kayak kenen. Wis biasa. Bakal pengen belanja angel duit gandor-gandor lah. Sira pengen tiruan tak karo ya. Ora baik ya. Aja bokat pun. Allah. Ayo sira. Endah. Lagi apa-apaan dari Jawa? Ada temenan bae pala. Iya. Lara! Endah Lara arep beli mati ya gawe maning. Aduh, kampelan duan bapak rada edan. Aduh, bangi pisan bapakne. Bisa ngelawan tak? Iya. Ayo bro, kayak ngapa? Ayo, tangi. Nang. Ayo sira. Ya Allah. Lagi gentenan balas dendam bapak. Ayo. Waduh. Aduh. Iko enaknya bikin set Iko. Ayo. Pak, kepencet di kebelakang. Tembelake nana, pating blek. Tembelak. Arep blaratan arep beli. La ilaha illallah, nyebut bae teman kita ya tenang. Pegel aja gulet bae. Oi. Op. Jaga jarak. Ayo sirah. Lah, kenalan yuk. Kenalan. Pengen kenal. Iya. Karo Reni ra. Caro. Iya, kayak dasam. Iya. Duaran beli sira. Iya duwe ya. Siapa jenenge? Aran yang. Iya. Bakaran yang. Awas aja blos nang. Siapa? Beli. Aran yang. Akar yang arane. Ora jelas. Aja kamu yuk. Aja. Kita kau di sini mana? Eta.
nang eling jauh kira. Ayo jerang melayu maning. Ayo. Endah. Sabarane sabar. Dongkleh. Sabar. Dongkleh. Apa sing dongkleh? Wentis ya. Waduh. Oh sira ingkatan keding lawan beli mau beli kontal ning suka selamat ning pasar. Arane wadongkleh. Dongkleh. Ada kun sini gendongan apa sampean? Anak reang. Dung sukaken jangan Joko Sebiang ning dhuwur bae beli mudun-mudun acan. Aja. Apa sih? Bakal diundunaken to ning ketoki sira apa gen. Enggak aja ya. Iya. Tadi ning gendongan bae. Ya iya nih. Saking mane wong anak-anak ya. Karuan. Anak kudangan, anak manja, aleman. Iya. Sumpah mah pengen mangan, Ya ning gendong. pengen nginum, Gendong. pengen bobo, Gendong. pengen ngendog. Iki masih jerumpel. Lo sabdi berkat mah. Srongo. Saparane, Pengen bro. iya anak sampean. Bakakien nanang blos nong. Nanang blos nong. Iya. Idi blesak temenarane. Ayo, macam layu. Beli. Ngatain lo blesak gue kepet melarat. Sembarangan. Iya kedeng blesak tersinggung siraku. Bagian blesak anak salah-salah. Oh, anak salah-sale. Anak riwayate. Iya. Priwen kawitane diarani blos nong. Pengen wuro. Iya. Menang ya. Iya. Rek. Allah. Bocah cowok. Iya. Sidang arani nanang boran blos nong kasus de priya keplak. Apa sih si pengen weruh? Ika wong sing raina kaya Raden. Bukan kayak Raden Pulung Sari. Iya. Iya, dadi pengen weruh asal usil blos nong. Iya. Baka pengen weruh rongo kena. Iya. Nalikane Rabi Riang meteng blos nong, jamane li 9 kintal. Ceroh. Baka kita magaba ditimba keplak. Iya. Baka wong mateng mau bulan. Oh iya, oli 9 wulan Iya. Rabi Riang mules. Pedang-dang. Iya. Pedang-dang. Pedung-dung. Dupaki lawang. Walah. Dupaki jendela. Waduh. Dupaki pawon. Dupaki pulkas. Idi. Dupaki spring bed. Ceroh. Nglamune mantune kuwu. Iya. Mantune kaji. Ana pulkas. Ana spring bed. Buru-buru spring bed. Turu bening emper-emper. Trongo. Iya, pantes mau pengen lahiran. Iya. Dadi range mlayu sing umah. Arep endi? Golek dukun lahiran. Iya. Tekang tawang ana dukun lahiran. Ketemu. Tak gawa balik dukun bayine. Iya. Durung mentok ning omah, Rabi Riang wis lahiran. Wadah. Tak jebrak. Hembe. Koplak. Baka mbe mau wedhus ketan. Sirane ge setan ora. Baka wedhus membimbi. Ya bener. Baka bayi nang ngawang koplak. Ngomong apa? Koplak. Iya kapi selak sange maya. Iya. Oh iya pantes sama bayi wis metu ning jaba. Iya. Tak tiliki bayine. Alah, bayi anak kulit sabrang. Ide. Anak wijil sabrang. Pantes sama metune bareng karo telepon emboke. Campur aduk. Iya, mulane ge darani blosno. Oh, kayak kue diarani blosno. Iya. Wadongkleh. Nanang blosno. Bocah sing paling kaset. Oh iya. Bocah sing paling ganteng. Aruan. Persis kayak Upin Ipin. Cik. Cerongo. Ipin-ipin ku bagus ceglesak. Arep mendi tengah wengi ya kelayaban karo anak. Arep golek timboke blosnong. Mendi simbok blosno nge. Buh minggat tak kempiling raine. Ngrungu beli mendi jam minggate. Jare maning kana ning cei tak japa kana. Lagi apa merono-merono? Ya mbu lagi luru apa? Ya wis terus disusul dia digoleti. Ayo dong digawa kembang melatine. Melati segagang alaring petarangan ambune di karuan di